jadi tak warai sing bener niku hidup itu nganggo ilmu hakikat. Hakikat kita itu kawula. Status dasare kawula iku wajib kudu dia wajib taklim ning Allah Subhanahu wa taala sing ono se. Mulane status permanene manungsa iku ya kawula. Kanjeng Nabi ra wis karuan afdhalul khalqi. Status paling dibanggakno Nabi ya subhanalladzi asra bi abdihi. Iku status kehambaan. Ciri khas hamba itu ya nek mati sujud. Mulane Nabi nak wis salat ya nganti sikile abuh ora krasa. Lha ya kawula tenan. Kadung zaman akhir wis ruwet. Mulane salat iku sampean nek iso, iso usah salat sunat akeh-akeh, tapi salat fardu sing tenanan dijiwai. Bahwa itu hidup Anda, itu status Anda, itu identitas Anda, itu jati diri Anda. Jati diri kita adalah Allahu Akbar ngakoni Allah itu Maha Besar.